Wajah Sabah, titik persamaannya. Wajah Sabah iku ma barang yastarikani kang sekudonan opoma. Sama keduanya fi ing dalem ma. Wadakhilan lan ingkang kelabu ing dalem hakikine turfa ini. Sini watul fihi dahilan wa kharijan. Watul fihi nemokno siro, nemu siro ing wajah tasbih dahilan ing kang lebu ing dalam hakiki neturfa ini. Wajah sabah yang masuk hakiki ngeten mawon. Wa kharijan lan kang metu saking turfa ini, keluar dari hakiki. Arut dakhilan masuk hakiki, kharijan keluar hakikatnya. Wa kharijun utawi kang metu iku wasfun sifat hakikiun kang bangsa hakiki jalla kang pertela apa wasfun. Bihisin kelawan hisi kena dentingali au aklin tuto secara akal, au aklin tuto akal. Jadi kalau wajah syabahnya itu yang khorid adalah sifat yang hakiki. Ya, sifat yang hakiki. Jalla bihisin au aklin hakiki ada hakiki hisi dan akli. Wanis biun utawi wajah kang bongso nisbi, penyandaran, nisbat. Iku tala ngiring-ngiring apa nisbi yang hakiki. Iku tala ngiring-ngiringi apa nisbi ing hakiki. Gitu nih, kalau hakiki itu sesuatu yang memang hakikatnya pada sifat itu, kalau nisbi itu sesuatu yang hanya melekat apa namanya? Sifat yang melekat pada sesuatu itu. Contohnya umpama sing hakiki ya. Hakiki menungso, dua orang ini sama dengan ini. Jadi podo-podo menungso, podo-podo menungso nih. Jadi hakiki berarti. Tapi nak sing khoriji, tau nisbi di luar hakiki itu soleh, podo karo sapa soleh podo karo wit kurma ing dalem apane? Manise ing dalem apane lah itu. Itu berarti ada sifat yang hanya melekat, bukan sifat hakiki. Sifat yang melekat pada soleh. Wajah sabahnya seperti itu. Bukan sifat hakiki gitu. Contohnya umpama kain. Kain iki podo karo kain iki. Atau kain sutra iki podo karo kain. Tapi secara hakikat podo-podo dari bahan kainnya. Gitu. Tapi nak kain iki podo karo iki, podo ing dalam warnane utawa ing dalam apa aluse, iku adalah sifat yang hanya di luar dari hakiki. Sifat yang melekat tapi di luar dari hakiki. Engko iki contone ning mburi keterangan. Wa wahidan lan kang siji yakunu ana apa wajah sabah iku au mu'alafan. Wayakun lan ana wajah ana iku wahidan kang siji. Au mu'alafan tuwa den susun apa wajah. Jadi karo wahid iku ya mufrad.
atau yang mu'alab itu adalah murakab amutati dan utawa wilangan apa wajah sabah. Intinya wajah sabah kaya nek telu, wajah sabah sing mufrad, ana wajah sabah sing mu'alaf murakab, ana wajah sabah sing muta'adid yang bertingkat atau yang wewilangan. Wa kullun utawis sekabene siji iku rifa den kaweri apa kulun ai minas salasa sangko telu rupane mufrad murakab muta'adid. Minas salasa iki modi kaweru bihi sing kelawan khisi au aklin towo akli. Dadi enek mufrad khisi, mufrad akli. Mu'alaf khisi, mu'alaf akli utawa mu'alaf murakab khisi, murakab akli. Terus muta'adid, muta'adid khisi, muta'adid akli. Ngoten nggih. Wa tasbin utawi tasbih siji ikunumiyaden bangsa ake apa tasbih fiditi khalitab apa tasbih ing dalem nyerupake siji-wiji kelawan sakwali itu. Fididi kali tetap apa tasbih ing dalem nyerupake suwiji-wiji kelawan sakwalike fididi gitu atau mukhtalif litamlihi krono manisake kalam litamlihi krono manisake kalam watahat kumilan geguyu ing samek. Jadi nanti ada 6 tambah 1 mukhtalif atau did. Dewa mufrad hisi mufrad akli mu'alaf loro mutatid plus muhtal di keterangan ini. Bismillahirrahmanirrahim ay wajud tasbih tegese utai wajah tasbih wa ya wajah tasbih kual mana makna alladhiya makna kusidakang dan sejoba istirahat turfa ini sekutonane pinggir loro arah-arah loro rupane musabah lan musabah bihi dalam makna wajah sabah ada arti yang dituju persamaan antara musabah dan musabah bih kasajati kaya dene persamaan di dalam saja'ah kendel fitas birrojuli in dalam nyerupake wong lanang as-sujai kang kendel disrupake bil asadi kelawan macan. Iki namanya menyerupakan secara apa namanya nisbi. Bismillahirrahmanirrahim. Wayakunulan onopo wajah tasbih iku dakhilan kang melekang lebu fi hakikati turfene ing dalem hakikate arah-arah lo wa kharijan lan kang metu kharijan ku yo mau apa namanya keluar anha sangga hakikat wal muradu tae kang den karepaken bi kaune kelawan anane wajah tasbih iku dakhilan kang mlebu mlebu pada hakikat maksudnya iku alayakuna yen to ora ana wajah tasbih iku kharijian kang metu bidali mukabilati kelawan dalil bebandingane dakhil bil kharij kelan barang kang metu wa dakhala lan masuk fi dalam dakhil apa ma barang kana kang ana apa ma niku nafsal mahiyati kahanane sejatine anno iyati kang bangsa werna it laisat krana ora ana apa makne ora ana iku bi kharijatin kang metu anil hakikati saking hakikat li annaha krana sak temene ma iku nafsuha kahanane hakikat ka ayuko lakoyo yen to den ucapake Ligordin krono sejo ngel agratu sangko pira-pira sejo tujuan apa zaitun ka amrin dekus itu dakhil ya apa namanya dakhil ke apa wajah sabah yang masuk pada hakikat musabah dan musabah ya bukan sifat yang menetap pada keduanya bukan sifat gitu
seperti ucapan apa namanya Zaidun ka Amrin, Zaid iku kaya dene Umar. Ini yang dikehendaki wajah sabah adalah sama-sama jenis manusia, tidak menyebutkan sifat eksternal, sifat di luar manusia ya, orang nyebut sifat pinter, lomane, budone gak. Itu namanya apa wajah tasbih, wajah sabah yang hakiki, hakiki yang masuk. Zaid seperti Umar. Tapi kalau Zaid seperti Umar yang dikehendaki adalah nanti lomane apane itu bukan dakhil, bukan hakikat. Ini Zaidun ka Amrin, Zaid itu seperti Umar fil insaniyati ing dalam bangsa menungsane. Berarti hakikate ngoten. Jangan ruwet rene wong masalah bayan ilmu. Hakiki wis pokoke penake hakiki khariji karo dakhil, nak khariji di luar hakikat ngoten mangke. Nak dakhil adalah hakikat. Hakikat itu asline menungso ngono kuwi nggih. Sifat dasar, nafsal mahiyah atau sifat dasar, sifat sejati ini. Nafsal mahiyah. Wa takhala lan lebu pemabarang kana kang ana pemeku juz ajusi mahiyah. Atau bagian-bagian aslinya min jinsin bahan saka jinise. Au faslin utawa apa namanya tingkatane nggih, fasolnya. Bismillahirrahmanirrahim. Jelasin ya, faslin apa? Pembedane ya. Kayu kula kaya yenta den ucapake liwatin karo tujuan al-aghrati sangka pira-pira. Apa aidan halmane? Apa zaitun ka amrin fil khayal niyati. Zaid utawi zaid Zaidun utai Zaid iku ka amrin kaya dene Umar. Sing dimaksud juz aha bukan insaniyae nggih, bukan basa tapi iki juga masuk mak dakhil nggih karena yang diambil adalah makana juz a bagian dari mahia, bagian dari aslinya. Bagian dari insannya yaitu jenenge manusa kan hayawanun utawa anati kiyatun. Manusa iku kewan. Diambil kewane tok iku lho. Zaid kaya dene Umar ing dalem padha-padha kewan utawa padha-padha apa iso ngucape awinna tiyati utawa kang bisa ngucap pun iku sing dakhil sesuatu yang melekat pada wajah sabe fal khariju saiki lah kharij itu lain dari dakhil fal khariju mongko tawi kharij wa ya kharij suku Allah di perkara laisa kang ora ana apa alati ku nafsal mahiyati ora niku nafsal mahiyati nggih kahanane sejati bangsa sejati sejatine kahanane sejatine atau ya wala juz'alan ora bagian sangka mahiyah wala juz halan ora bagian mahiyah ya tidak hakiki tidak apa namanya nafsal mahiyah ini sejatine lah ya. Sejatine koyo menungsone ya. Dan bukan bagian dari nafsal mahiyah bukan dari sifat sejatinya diambil dari bagiannya jadi koyo menungso maca cara menungso kan menungso iku jahat kaya Umar ing dalem podo-podo menung sane iku sing nafsal mahiyah gitu. Nak juz aha Zaid kaya Umar ing dalem podo-podo kewane utawa podo-podo iso ngucape iku diambil dari bagian cara kaidahe menungso menungso adalah hayawan sing iso ngucap iku diambil hayawane to utawa diambil iso ngucape to tapi juga masuk dakhil. Nah khorid itu di luar itu. Khorid bukan seperti itu dan bukan bagian dari nafsul mahiyah. Kakolika zaitun kal asadi. Zaid wa zaid iku kal asadi kaya dini macan. Nah ini apa namanya
diambil dari wajah sabahnya yang punya sama-sama sifat yang melekat. Zaid iku koyo dene macan, bisa jadi ing dalem kendele. Zaid ya mesti iso duwe kendel, duwe sifat kendel, makanya dipadano karo macan. Karena macan iku mang modele koyo ngono iki terkenal, sudah masyhur kalau macan itu raja hutan yang paling berani, maka disamakan dengan macan. Walaupun macan kalah karo semut gitu, tapi urane sing semut terus kendel ya ora. Macan kan juga kalah karo semut gitu. Gajah. Kadung semut mlebu kuping ngono ya wis lho. Wis kalah mesti macane. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi yang masalah secara urf umumnya kan ya sing kendel, ya sifat-sifat pemberani ya macan. Fal khariju mangko tawe kharij apa nang apa jenenge wajah syabah sing kharij keluar dari hakikat iku imma hakikun ana kali kharij sing bungsu hakiki au idhofin utawa kharij idhofi, tapi kharij juga ada sing hakiki dan idhofi. Fal awalu mangko tekan awal kharij sing hakiki kismane rong duman khisyun rupane kharij hakiki khisi ya keluar barang sing keluar pada hakikatnya musabal musababeh iku sing hisi kharit hakiki hisi ay tegese mudrakun perkara kang kena ditemu bidal khawasi kelawan salah sini pirawar ponco indra bil basri kelan peninggal bayane min alwan sing kok pirawar warna wal askalan pirawar bentuk wal harakat lan pirawar gerakan ta obah wal maqadir lan pirawar ukuran bil basar wa bis samilan kelawan pengrungu khawas ya bayani mal aswat sangka pira-pira swara adzifati kang lemah wal qawai dalan kuat wa malan barang bayana dalan antare kuat lan lemah swara sedang wa bidhu kilang lan pengincip nal matumati sangka pira-pira panganan wa bis samilan kelawan gondo pengambu minar wahi sangka pira-pira gondo wa bilamsin lan pendemek apa gepok lawan gepok minal kharal sing panas wal baru dadi lan adem waru tubate lan teles wal yabusate lan garing wal khosunate lan kasar wal mula bisa wal malasate lan alus wal lain lan lemes lemes wasola bate lan atos wal khifati lan enteng wasakoli lan abot wa malan barang yuka belukan bandingi apa ma'i madhuroh sama maknanya sebanding dengan itu okay. Jadi lima panca indera okay. Jadi secara penglihatan, pendengar, kemudian apa namanya perasa, pegangan dan penggondo apa penciuman gitu, dan perasa dengan megang langsung megang. Minal balali bandingannya jadi wa maikabluha dan sebanding dengan itu ya berupa apa piro-piro balal teles-teles wal jafilan garing wal laju jafilan molor wal gudra saling kabur wakliun lan khorid hakiki akli lah sing khorid hakiki hisi sing ini ditinggal panca indera saki khorid hakiki akli kal kaifati kata piro-piro tingkah coro an nafsiyati kang bongso nafsu keadaan nafsia keadaan apa bongso angen-angen bongso pikiran gitu nafsia atau hati nafsu kan bisa dikatakan secara hati bongso nafsu minat zakai sangka cerdas wal ilmi wal khilmi aris wal karomi loman wal bakli medit wasa jahati lan kendel wajib lan jerih wasa iril goro izi lan sekerene piro-piro kang tumancep sifat yang melekat. Nah, ini namanya akli khorij hakiki akli secara hakikat tapi tidak bisa dilihat, hanya bisa di
katakan oleh akal, diangan-angan oleh akal. Wal idhofi utai wajah idhofi, khorij idhofi saiki. Khorij idhofi, hakiki hisi, hakiki akli. Kedua, idhofi. Idhofi, khorij idhofi ngoten nggih. Wal idhofi utawi wajah taswih sing khorij idhofi iku ayakuna yen ana apa idhofi iku makna rupa makna muta'alliqan kang berkaitan kan mukang hubungan bisyai'aini kelawan loro suwiji loro berkaitan dua sisinya kaizalatil hijabi kaya dene ilange hijab ngilangake hijab fitas bihil hujjati ing dalem nyerupake hujjah dalil hujjah bisamsi kelawan sering ini di dalam sama-sama apa? Di dalam sama-sama terangnya dari dua sisi, yang pertama matahari menyinari bumi. Hujjah dikatakan juga menghilangkan apa nama, juga bisa menerangi. Ilangi hijab matahari itu kan terang gitu, matahari kebuka. Dengan wong iso hujjah iso dalil juga bisa menerangi. Mau nera roh apa-apa budu terus enek dalil roh ngelmu akhirnya tepi pintar. Iki podo karo matahari yang tersingkap dari hijab. Fa'inna maka saat temene napa punika izalatul hijab iku laisat ora ana apa izala itu hayatan tingkah mutaqarrarotan kang den tetepake tidak del hujjat yang dalam perkara kang duweni hujjah wala fidatil hijab ora ing dalam perkara kang duweni hijab. Fa muradul musannifi mangka utawi kang den karepake musane binisbi lawan nisbi iku al idhofi. Idhofi nisbat, nisbat penyandaran nggih. Yang dimaksud adalah idhofi. Makanya idhofi itu sesuatu makna yang berkaitan dari dua sisinya. Dua sisi yang berkaitan sama-sama seumpama itu mau matahari dan hujah, matahari yang tersingkap terang benderang itu berarti bisa menyinari wong sing iso hujah ya iso menerang. Wayang kasimulan kandu mawazu sabi wajah tasbih dan khalimani ila salah sati aksain marian telu pura-pura tumbuh. Wajah tasbih juga terbagi tiga rupanya wahidin. Rupane ji wajah syabah mufrad wa murakabin lan wajah syabah murakab yang tersusun. Mawakid mufrad tidak tersusun, murakab tersusun. Mimu ta'adidatin sangking pura-pura pelengan ya tersusun dari memang wajah syabah yang muta'adidah. Jadi wajah syabah muta'adidah juga bisa nanti menurunkan wajah syabah apa namanya murakab. Jadi wahid tidak tersusun, murakab tersusun, muta'adidah ya tersusun tapi lebih banyak lagi, bertingkat, susunan yang bertingkat lagi. Tarkiban kelawan tarkib itibare ngambungso itibar. Bi ayakuna kelawan bi antakuna kelawan jento tinemu apa hayatun tingkah. Ing tazaah kang alap ing hayah apa laku akal min iddati umurin sangka wilangane pira-pira perkara. Wajah siapa yang berupa satu bentuk atau keadaan yang tersusun dalam akal dari beberapa muhimatun al-muradu tekang den karepaken bitarkib wajih sabiut lawan tarkib susunan wajah syabah iku ayu mada yento den sejo apa ila idati ausofin wilangane biro-biro sifat lisaiin maring suci wiji. Fayang tazi'u mongko ngalap minha suko idah apa hayatun tingkah pura-pura tingkah oleh selan ora ana apa muradu kang den karepaken bil murakab iklan murakab iku ma barang yakun kang ana apa maiku hakikatan hakikat murakabatan kang den tarkib min ajzain songko pira-pira juz mukhtalifatin kang beda-beda bukan susunan dari bagian-bagian yang beda. Wa muta'addidatun wa muta'addidun lan wajah syabih muta'addidah wa wilangan bi ayam duro. Jadi kalau murakab itu hanya satu susunan toh gitu, tidak banyak.
Namun tak tidak itu wajah siapa yang banyak. Jadi apa namanya? Ngumpa makne saumpama Mansur koyok iki ing dalem apa nih ora satu tok ing dalem arise pintere anu terus ngene iku jadi mutaat tidak wa mutaat wi ayang durung lain to ditingali apa ilahi dadi umurin bilangane pira-pira karo wayu sedulanten sejo apa istiraku turfani sekutone ararah loro fikuli wahidin ing dalem saben-saben suci minha sangka idah liakuna supaya nopo kulu wahidin saben-saben kang suci minha sangka idah iku wajah sabi dadi wajah sabi kabeh dari banyak bilangan itu menjadi wajah sabahnya bikhlafil murokabi berbetulah murokab fa'inahu mongkau sa'atan murokab iku lanjusut ora jen sejo fiin dalam murokab apa istri kotor faini sekutuane arah-arah loro fi kulin dalam saben uji mingtil kal umuri sangking mengkonon berbergoro bal fil hai ati balik yang dalam tingkah al mungtazati kang din alap min hasangko til kal umur wakul wakidin tawis kabine suci min hadil salah satu singlah barang telu iku imah kisiyun ono kalane khisi au akli untawa bangsa akli. Jadi ane hisi berarti mufrad hisi, murukab hisi, mutaadid hisi. Au akli yo akal hisi, ya Allah, mufrad akli, murukab akli, mutaadid akli. Fadhi mongko tele aksam iku sitatono 6. Dadi ane 6. Paham ya? Wa yuftasulan den tertentake apa mutaadid mutaadid bis ikhtilafi kelawan beda-beda. Beda-beda mau maksud iki beda-beda. Kadang wajah iki hisi, emusabah hisi, iki hisi musabae akli. Bi ala iku nabi ayu nare. Kelawan yen ta ono batu setengah mutaadid iku hisian, bangsa hisi wa batu lan setengah mutaadid iku aklian bangsa akli. Falaksamu mongko ta dundumane bisa ono iki. Dadi malah tambah 7. 7 yaitu mutaadid sing ikhtilaf mukhtalifah gitu. Jadi contoh misal wakid utawi contohnya wakid al-kisi kang bongso kisi iku jadi mufrad kisi gitu. Iku tasbu saubin nyerupa ake dodot bi akhara kelawan saub kang meneh contohnya hadis saubu kahada dodot iki kaya iki yang dalam warnone, filone dalam warnone saub. Iki jenenge mufrad. Hanya apa namanya? Menerangkan baju ini seperti ini, seperti baju ini atau baju kurung ini seperti baju kerudung ini. Bisa sama-sama bisa dilihat. Atau sama kuningnya. Filone dalam kuninge saub, warnane saub. Iku jenenge mufrad hisi. Wal akli utawi contone akli berarti mufrad akli ya iku tasbul ilmi nyerupake ilmu binuri kelawan nur dil ihtidain dalam oleh aweh pitutu ilmu dengan cahaya. Wa misal murakab utawi contone murakab al hisi kang basa hisi iku kalu ucapane syair. Murakab ya apa ya susunan banyak apa jenenge jumlah gitu ya. Waqat laha teman-teman pertelo bil fajri dalam waktu fajar apa suraya lintang suraya. Bintang kejora ya lintang suraya. Kama taro khaliqo oleh ningali sapa sira. Kaun kudi mulahyatin. Kaya dompolane anggur putih. Kaya dompolane anggur putih hinana waro ing dalem nalikane mekar apa ungkut bintang kejora telah tampak di waktu fajar engkau saksikan laksana dompolan anggur putih dalam bentuknya panjang nawaro mekar panjang jika mengembang.
Fal wajhu mengkoti wajah sabai huna dalam kene-kene syirik wal hayatu tingkah al hasil kang hasil dan yang dihasilkan minta korunis suwari songko barengi piro-piro bentuk albidi kang putih al mustadiroti kang bunder asigori kang cilik piro-piro kang cilik mustadirot piro-piro kang bunder al makodiri asigoril makodiri kang cilik ukurane firoil ane dalam peningal moto padahal jenis bintang yora koyok dumpulan anu yora gitu anggur ya ora mong secara kelihatan mata itu kecil fanundir mau dentingali apa ila idati asya'a wilangane suwiji-wiji waku sidalan den tingak den sejo apa ilal hayati tingka al-khasilatikang hasil minna songkoid songkoida itu namanya murokab visi bisa dilihat bintang kejora ya bisa dilihat dumpulan yang kormo ya bisa dilihat. Ini gambar nih apa jenisnya itu bintang soroya nak metu bintang kejora nak waktu itu fajar kan budik kan ya mencorong kayak putih lah itu laksana kalau itu dombolannya anggur grombol menunggu kayak anggur. Bismillahirrahmanirrahim wal akli lan misal murokab akli anu wal akli dan contohnya murokab akli ya kayak mau murokab gizi saya kira murokab sing secara akal kakoli ta'ala masalul ladina khumilu tawrata sumalam yahmiluha kan masalih khimar yahmil aswara masalul ladina tapi contohnya wong wong khumilu kang din momotake din momoti sebaladina atau rota ing taurat semalam yahmini ora iso nanggung ora iso nggawa sebab Allah dene Taurat iku kang masli khimar kaya dene pira-pira khimar yahmilu kang nggawa apa khimar aswaran pira-pira lembarane kertas wong sing duwe Taurat wis kitabe wakeh cara saiki kitabe sak lemari tapi gak iso nglakoni ora iso maca gitu iku padha karo khimar sing geret sing momot lembarane kitab geret kertas geret ilmu sing berupa buku kitab sak gerbong digeret karo unta iki padha karo wong sing duwe kitab akeh nggih cara gambare saiki duwe kitab akeh tapi gak iso maca ndung duwe-duwe nantok wal wajute wajah sabe kuhir marul intifai kaling-kaling ini ngalah manfaat biap lagi nafim kelawan sampurnane perkara kang manfaati tawa enggak luweh tumekane to ablak iki sempurna ma'ata hamuli tapi sertane kang nanggungi kangelan fi istihabian dalam gowo atau ngonconi ing Taurat cara dia iki ngoleksi buku tok ora tau ngaji biapi dan cara niate api tapi iki gambarnya apa uang sing duwe wayae di dalamnya buku atau kitab itu ada ilmu tapi tidak bisa memaham tidak bisa mengambil manfaat